Oh, kurang kagewan ini. Rahan tengarane ngajure gong makuru gongso tetek kaya butula wara pandriting turang gestri Dwaja kang layu sepi bojreng-bojreng plakune laku ning belis lanang padha jejogetan angger kongso dewa angger kongso dewa Sangkapura kula ingkang paman Suratimatra cumadhong dawuh kados punjaken paduka minggah penapi Mandura nyuwun palilah kelayan ingkang Rama badhe ngawontenaken aben-aben jago dipun tampi menapa mboten penantang paduka pados jago mungsuh saking Kanoman kula pun Suratimatra kula cumadhong dawuh nggih angger kangsa dewa kula cumadhong dawuh Gusti kangsa dewa selak mboten sranta raos sing manah kula mbotahi Kakang Suratimatra kula cumadhong dawuh rak kepengin ngletak balung ngombe getih kula pirang dina ora mangan gondang kula ngorong waduk kula kosong angsal mboten nganak adon-adon jago kasepuhan lan Kanoman kula cumadhong dawuh nggih Paman Suratimatra kula mangerti paman ana kabar apik kabar sae kados pundi nggonku nganake adon-adon jago dililani karo Rama Prabu Basudewa Mandura dipun paringi palilah iya inggih syukur lajeng kados pundi jago Kanoman panjenengan paman Suratimatra mbuh jago kasepuhan sapa aku dhewe durung nyumurupi dados jago kasepuhan panjenengan dereng mangertos aku durung ngerti mergo aku ditundung mudhun saka pendopo dening paman Arya Prabu supaya tunggu ana ngalun-alun negara Mandura lak ora sranta balungku lara kabeh pirang dina ora gelut pirang dina ora bantingan selak ora sranta kepengin ngresak-ngresak balunge jago kasepuhan Paman Suratimatra kula ning kowe aja lali tak kandhani nggih pripun nggonku nganake adon-adon jago nggonku nganake adon-adon jago iki sejatine mung kanggo gawe lamis wae lho
Lamis-lamis pripun kok kula dereng ngerti. Nek paman durung ngerti tak kandhani. Mengerti ya paman? Goro waleh apa? Sejatine Kangsa Dewa kuwi dudu yogane Rama Prabu Basudewa. Dados panjenengan menika sanes anak Basudewa. Dudu, aku dudu yogane Rama Basudewa. Wah, kok dadi bingung kula. Sak ngertos kula panjenengan menika yoganipun Rama Basudewa. Lah kok senes ndek panjenengan menika yoganipun sinten? Aku yogane Rama Prabu Gurawangsa. Dados panjenengan menika yoganipun Kakang Gurawangsa. Iya, aku yogane Rama Gurawangsa Suwargi. Lah jebul anakku dhewe. Yen ngaten ora tedheng aling-aling ora tido-tido kula mbelani panjenengan nggih Kangsa Dewa. Iya, paman kula. Nggonku aneh adoh iki mung samudana. Sejatine aku arep males ngudi tuwuh njongkeng kawibawan Mandura. Mangerti yo? Yogane Rama Prabu Basudewa kuwi dudu ming aku. Aku yogane Rama Gurawangsa. Ning Rama Basudewa kuwi duwe anak cacahe telu sing calone nyambung sejarah Mandura. Anak Basudewa 3. Iya, sinten mawon? Siji jenenge Kakrasana. Sing barep jenenge Kakrasana. Angka 2 jenenge Narayana. Dene angka 3 kuwi wedok ayu rupane arane Bratajaya ya lara ireng. Bratajaya ya lara ireng. Iya, paman Surati Mantra. Paman, kula. Kowe tak kongkon. Kowe tak jaluk upama mengko dadi perang gedhe. Utawa dadi tetandingan ana Kenteng Kawat Blabarwaja jago kanoman musuh karo jago kasepuhan. Kowe aja ming mas padake mungsuhmu, ning kowe kudu noleh ngiwa, noleh nengen, mandeng alor ngidul, ngetan karo ngulon. Sawangen sing padha nonton. Kula kenyawang sing padha nonton. Iya, dadi mbok ana wong wadon ayu wis sembrono. Kowe nonton ki dudu nonton wong sing padha mresani kowe, ning kowe nonton sing waspada. Golek ana bocah bule karo bocah cemani. Mergo Kakrasana kuwi bocahe bule kulite putih kaya kapuk diusoni. Kuwi Kakrasana. Kakrasana kulite putih. Iya. Lajeng dene Narayana kuwi bocah cemani kulite ireng. Ireng sak balung sungsumi. Kuwi Narayana. Oh inggih. Lah upami kula weruh bocah bule Kakrasana, kula weruh bocah cemani Narayana lajeng kados pundi? Yen kowe weruh Narayana, kowe weruh Kakrasana, mbuh dadine kuwi kudu kok pateni. Awit apa? Yen Narayana Kakrasana mati, sing calone genti kalenggan ratu kuwi aku. Aku sing dijunjung Ratu Mandura. Oh inggih. Lajeng nek kula weruh Bratajaya nggih kula pateni. His, aja. Bratajaya aja kok pateni. Kuwi wong ayu. Kuwi arep tak pek bojo. Arep tak rabeni. Dadi karo aku. Kuwi calon gustimu. Oh, dados weling panjenengan nganakaken adon-adon jago niki ming etok-etok. Iya, iki ming samudana. Ingkang baku menawi kula weruh ana bocah bule, bocah cemani kedah kula pateni awit niku Kakrasana Narayana. Yogane Rama Prabu Basudewa sing saiki disingitake. Mbuh ana ngendi parane aku dhewe durung mangerteni. Lajeng wanita ayu nami Bratajaya kuwi calon gustimu bakal tak pundhut dadi garwa Prameswari. Oh inggih. Yen panjenengan mekaten kula namung nderek dawuh timbalan panjenengan. Ayo kowe tak kanthi manjing Kenteng Kawat Blabarwaja nunggu jago kasepuhan. Monggo kula dherekaken Raden.
Redo mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning jurit kong maguru kong setetek kaya butula war pancriting turanggestri wah salah menika mboten pangkring kados Paman Arya Prabu kalian Paman Ugrasena iya aku sing teka ning ngarepanamu ngger Kangsa Dewa Paman Arya Prabu apa ngger nanging kula gumun kali panjenengan gumun babakan apa niki badhe kawontenaken adon-adon jago Kanoman sampun kula siagakaken menika jago kula Paman Surati Mantra buta Njrekodra sak monten gedhene lajeng jago kasepuhan pundi sinten jago kasepuhan kon maju ning papan kene manjing kentheng kawat Blaparwaja engko sik ngger engko sik aku ngerti adreng kekarepamu kepengin selak kowe nonton ning adon-adon jago Kanoman karo kasepuhan lho niki aku ngerti kowe adreng nggoning gedheke totoan negaramu Sengkapura karo negara Mandura leres ning tak kandhani apa pantes ing atase kowe anak kok arep jongkeng kawibawane wong tuwa kowe nggege mongsane Kakang Basudewa apa lu wis bocah kaya ngono kuwi tegese anak durhaka anak sing wani karo wong ora peduli niki kesenengan kula kok kantun Rama Prabu Basudewa wau sampun saguh mila kula nagih janji ndi jago kasepuhan tak enteni ning papan kene Raden pundi jago kasepuhan kon maju tanding kalih kula Surati Mantra tanding kalih jago Kanoman Kangsa Dewa lho nek kena tak pringgake becik kowe eling kowe emut kowe sadar kowe luput kowe dosa anak wani karo wong tuwa mula gelem ya wurung nggonmu nganake adu jago ora gelem ya wurung nggonmu nganake adu jago nek kowe tetep bacot kepengin nganake adu jago mungsuhmu dudu sapa-sapa ning mungsuhmu pun Paman Arya Prabu lah dalah Jajabang mawing wewengis kumedhut padhaning lati netra cakang mangondhar andir idep nyokang mangala cakra wah salah lumuh diajeni sampean Paman Arya Prabu jebul tekane ndata kumbi tekane ndata kasepuhan goroh ngapusi karo Kangsa Dewa nek pancen kaya ngono cetha nek Rama Prabu Basudewa ngukui dampar upama arep tak jaluk aku anake wajib njaluk dampar nglungsur kalenggahan nek ku arep ngrebut dampar mungsuhmu dudu sapa-sapa ning Arya Prabu babuh nek ngaten Paman Arya Prabu ngalang-alangi kekarepane Kangsa Dewa apa abamu nek ngaten kepeksa kula tegel karo sampean tegel ya sakarepmu ora tegel ya sakarepmu aja dianggep wong nom sembrono karo wong tuwa sampean belani Rama Basudewa sampean ngukui dampar cokot tugel kulumu kowe Paman Arya Prabu wah wah aja
aja mlayu pawon. Sang kapirang rinangkul rinangkul kang kinempit gempit sang retnaning bawana ya tukang walang ati oh ora patut banget Kangsa Dewa kowe Kangsa Dewa tiron-tiron kowe iki dudu yogane Kakang Basudewa ning kowe iki anak Gorawangsa sing rikala semana ngembari karo Kakang Basudewa rikala jaman lakon pagrogolan. Rikala jaman lakon Kakang Basudewa bedak pikat ana ngalas. Kakang mbok ditinggal ana kedaton, bapakmu Gorawangsa ngembari Basudewa. Bali ana Datulaya. Carem karo Kakang mbok satemah nglairke kowe mulane bareng kowe lair mrenges untumu metu siunge. Yen anak Kakang Basudewa tangeh lamun anak satriya kok duweni siung. Wah salah. Ngerti karo aku apa abamu? Bagus.
gandeng pamane Prabu wis ngerti marang sejarahku. Mula gelem ora gelem kowe kudu mati saka tanganku Babu. Nek kowe tegel karo wong tuwa tegel karo kowe. Maju kepara ngarsa cocok keris kene merganing patimu kowe mangsa urunga. Ayo kene. Hati ya. Wah, wah. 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 Bes. Bes, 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 bes. Waduh. Ketewasan Kakang Arya Prabu dos pundi Kakang Arya Prabu jebul surate mantra buta digdaya mahambara kula tibane anteping tangan mboten tumama kemanden ora ndayani trajang pusaka kemencrang kaya waja. Aduh kula kalah Kakang, kula dipun cokot panas kaya bombo bathok, kula dipun getak dipun damu kontal kaya dipun wasos jarik. Dos pundi Kang Mas, kados pundi Kakang Arya Prabu. Aduh Di Ukra Sena piye Di? Apa mung cukup semene lelakon sejarah Mandura Di? Ing atase anak kok arep ndongkeng kawibawane wong tuwa Kakang. Kakang Prabu Basudewa nyuwun pengayoman Kakang Basudewa. Lungguh sing apik. Kabeh sabaran rasa pake
Prabu Sonya Baratanaya Windu Windu yada ing langit sugempang wataknya ilang Aduh, ketiwasan Kakang Prabu, ketiwasan Koko Prabu kados pundi kula nyuwun tulung Koko Prabu. Yen boten paduka tulungi tentu pecah ing rayi kula Arya Prabu Koko Prabu, kula nyuwun tulung Koko Prabu. Aduh, kula nyuwun tulung Koko Prabu. Kula dipun wasuh kaya jarik, dipun pala kaya ula setengah mati raos sing manah ingkang rayi kula Ugrasena. Kula nyuwun tulung Koko Prabu, nyuwun tulung. Arya Prabu, kula Koko Prabu. Aku rak wis kandha. Sapa gawe nganggo kowe wani nantang perkara kowe kudu bisa ngrampungi perkara. Inggih. Ing pangajap kula mbelani panjenengan. Kula menika njagi asma kawibawan panjenengan ing kasuyatanipun. Anak kula Kangsa Dewa kula emutaken mboten emut malah deksura piyambakipun Koko Prabu. Nantang perkara ngantos dados sulaya perang kaliyan kula nanging kula kalah. Iya, aku Ramaido. Kowe wis tuwa. Kangsa Dewa wis enom. Menang rasa, menang bau balung, menang tenaga. Kowe kalah napas. Inggih. Dadi kowe kerengan kalah. Inggih, kula kawon. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Wis saiki ngene. Mengko aku sing bakal ngrampungi perkara. Kowe lungguh ning mburiku, mengko nek Kangsa Dewa tekan kene aku sing tanggung jawab. Aja mlayu, Paman. Woi. Ayo lungguh. Inggih. Rama Prabu, ampun dipun alang-alangi, Paman Arya Prabu, Paman Ugrasena badhe kula pateni. Awit piyambakipun menika jago kasepuhan, kula jago kanoman. Ayo tanding karo aku. Endi sing mati ning papan kene? Gusik, sabar. Kangsa. Kula, aku sapa? Sawangen, aku sapa? Panjenengan Rama Basudewa. Nek kowe nganggep aku wong tuamu sing sareh, sabar. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Lho niki. Karepmu piye aku tak takon. Wong ajeng Paman Arya Prabu nantang Suraya kaliyan kula dados perang. Tak kandhani. Nggone Arya Prabu mrepeki marang kowe, kuwi sejatine ngelingke karo kowe supaya aja tumindak kaya ngono, aja kebacut kowe nganake adon-adon jago. Mboten. Kula kudu klakon nganake adon jago. Kantun kesepuhan wani napa mboten? Iya. Aku wani. Aku saguh. Ning aku njaluk wektu. Nyuwun wedal pinten? Aku njaluk wektu 2 dina tekane 3 dina. 2 dina tekan 3 dina. Aku tak golek jago. Mengko nek aku wis entuk jago, gawa menyang kentheng kawat Blabarwaja didu karo jagomu, didu karo surati mantra. Mengko nek jagoku kalah, jagoku mati, aku lila, aku tak lunga saka negara Mandura sak sedulur, dampar tak wenehke marang kowe. Ning aku njaluk wektu 2 dina tekan 3 dina. Ampun goroh, Rama ampun ngapusi, ratu ki ora tau goroh. Ratu sabda Pandhita Ratu ngendika sepisan mesti bakal nemahi. Niki yen panjenengan ngaten kula tunggu, kula tak mundur damel pesanggrahan
ora lunga saka alun-alun Mandura 2 dina 3 dina nunggu jago kasepuhan wis kono tunggunen 2 dina tekan 3 dina. Nah niki. Arya Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Aku krasa ora kepenak jroning batinku. Miturut pangrasanipun Kakang Yayi, Kangsa Dewa nggone njaluk adon-adon jago. Iki dheweke pancen sengaja nggege dampar. Sengaja ndheke gampar. Iya. Mbok menawa Kangsa Dewa wis ngerti sapa sejatine wong tuane. Dheweke ngertine aku ki dudu wong tuane. Iya. Panginten kula nggih mekaten kok Prabu. Wis saiki ngene. Ndak gambarake wong nyemplung kali, awake dhewe iki wis kebacut tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya klebus. Saiki dibatutake. Dibatutake nggone nganake adon-adon jago. Ya mung siji pitakone. Jago kasepuhan kuwi sapa? Ya mung siji pitakone. Jago kasepuhan sing wani tanding karo Surati Mantra kuwi sapa? Kowe? Mboten. Ugrasena? Mboten. Lah arep golek jago sapa? Arep golek jago sapa? Iya. Kula nyumangaken paduka, nyumangaken panjenengan kok. Wis saiki ngene. Kowe tak kongkon. Kowe tak kongkon mlayu menyang pertapan Saptawarga. Kowe mlayu menyang pertapan Saptawarga sowana marang Sang Begawan Abiyasa. Turune Pandhu Dewanata para Pandhawa kuwi sinatriya kekasih Jawata kang pinunjul. Mbok menawa ya ming lantaran iki kanggo gawe nyelametake negara Mandura. Iya. Dados kula kedah budal wonten pertapan Saptawarga. Ya kowe mlayu menyang Saptawarga pasrah bongkokan karo Begawan Wiyasa. Abang ireng lelakoning jagat Mandura aturna mengko kawicaksane Sang Begawan kepiye mung garek pasrah keselamatan karo Kanjeng Begawan Abiyasa. Oh iya. Yen pancen mekaten kula nyuwun pamit kok Prabu. Kula mboten badhe wangsul saking pertapan Saptawarga menawi mboten ngiring jago kasepuhan wis karo mangkato tak sangoni Basuki kowe Arya Prabu. Ugrasena kula wonten dawuh kowe tak kongkon para wadyabala para prajurit disebar jaga katentreman aja nganti balane Kangsa tumindak sing ora bener. Nggih inggih aku tak mancing kedaton ngagem busana putih munggah sanggar pamujan meminta marang Sing Bathara muga-muga bisa kalih sekaro beda nemu ayem tentrem negara Mandura salawase. Yen pancen mekaten kula nyuwun pamit Kanjeng Sinuwun. Abot temen lelakon sing tak sandang. Aja nganti negara Mandura bubrah angkane. Aku bakal nyuwun pengayoman ana ngarsane Sang Begawan Abiyasa. Duh, Sang Begawan kula ingkang sowan kula nyuwun pepadhang Sang Begawan.